sampean ngerti, sampean Ratu Sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso bondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modar. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Maratuwamu wae, Truk. Udu. Iki ki mungsuhe awake dhewe kok maratuwamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuwaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuwamu lah. Sapa Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh, lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Wah, antil modar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lah Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi. Ora wedi aku. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Jagat wasisane Ngubathara wayah Bathara jagat. Padhe wali sapa kebon. Pate Jaya Kunjara. Sawise satata nggonku ngadhem nang ngarsaning sun padha raja sapraptanira pekenira patih Jaya Kunjara manira piji. Ana ing ajenganing manira patih. Kawula ninggih Dewaji sesembahan kula. Sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Tansah winanting kabagyan sowan kula tepi saking sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Dewaji Patih Jaya Pakunjara. Iya. Kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata rakiting negara ing Parang Kencana. Purwamadya lan wusanane aja nganti kaslempit. Matura marang panjenengane manira Patih. Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe ngujiwani. Para kawula sami sayek saka kapti akara luhuring nusa bangsa negaring Parang Kencana medhahipun Pradi Perjurit. Boten kendhatanganipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Dewaji sembahan kula.
dadekake suka marwata suta penggali ing manira. Ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya Pekenira Pate. Sampun boten kirang prayogi. Syukur. Tatanan para wadyabala parang kencana aja nganti ana ing padha sahur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki Pekenira Pate. Inggih. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan Paduka sinuwun. Sedaya badhe mastuti sabda utama Paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Pathokol Bawarsari. Dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono. Inggih. Prayogane nggonmu Langgapati sampun boten kirang prayogi. Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhamu menapa sinuwun? Miji dhateng ingkang rayipun Senopati Jaya Sudarga. Sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantara. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga. Namung keparang kula aturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhapada Paduka sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari. Heeh. Ingsun tampa gawe bombong tias ingsun. Pati Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga? Ora liwat prayogane nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati? Sampun boten kirang prayogi. Diweji sembahan kula. Ya. Aja kaget kang dadi atinira. Marmata apa kang dadi wigatine? Dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbapang. Perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya Praja ing Parangkencana. Aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira. Maradyage tilingna karnanira. Kara ana. Aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Pate. Mriki malah kumejut raos sing manah kula diweji. Dene Paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga. Miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika. Gusti kula ingkang sinuwun. Mengkono ya. Sejati kang pranyata ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa. Dadi ratu yang tenan. Kata-katane kudu pas ya. Ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk ana ing negara Parangkencana iki. Sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti dina dungkap panampanira. Ingsun keparengake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih. Sapa kowe mau jenenge? Jayaku. Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene. Dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Datulaya Praja ing Parangkencana. Mekaten Gusti. Ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nadyaning abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda utama Paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsari ing Parangkencana diweji. Andra ingkang positorum pasiling samirana mrene
Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wasawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekoso. Mestinipun katon mindak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon saya rekaos diweji. Mula aku ora iso ngomong karo kowe rada maju ndangku salah tampa. Wis ninggalake rasa rekoso, maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa Tukel ngrembaka wawane, ngrembuyung gegodhongane, wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa. Kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak. Mula ora jeneng mokal. Nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu Sawa Pathokol Bawursari. Tepuk tangan. Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Inggih. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Merga ngene teh. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diweji? Ratune apik. Inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang pangrahing ratu. Ing ngangka kalih, nayakane apik. Nindakake perintahing ratu ora tau weya marang dawuhing ratu kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja kuwi ora kok sarana dipeksa ora ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo Parangkencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara Parangkencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja Parangkencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun. Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara Parangkencana ki tak rasa-rasake gutang. Liripun kados pundi? Coba nek pancen kowe wong pinter tenan Sudarga. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun
lenggah dampar kepraban ning Parang Kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat bondo donya mboten kirang lajeng menapa malih ingkang kirang diwaji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Ih, nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Merga ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu, RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan ketrimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki? Patokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mule kowe aja meri. Arepa gagah kowe, arepa gleleng kowe, ning kowe tetep ming sak ngisorku ming patih. Ming tanggo keset ndasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kataku ya ngunekke dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis dro. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo wong hibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi nadyan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu raiku tok do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medeni-medenke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi, ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Ning nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan akeh sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ora ngrupak-ngrupakke ratu ya? Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten sinuwun. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Ah, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe
Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari? Kowe pindho lho kowe ngenyek aku wis. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe te. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu? Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari Ping 3. kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewa Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dewa Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Dewa Sudarga. Aja tok padake dunia nyata. Etok-etok men. Kowe melu patih kok tak tugel grumusian. Oh iki. Iki. Selasa Kliwon. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedheng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting tak kedhet tak kinting tak kedhet. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa? Tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik dikempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Ora sangayal to? Iya. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi bakso kawi ya. Inggih, Gusti. Amripat praja mripat tempo terus tukul rasa tresna. Teong teong teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang.
memanesmu anggo jiwat agawe rujiting galing ngono Drupadi ngadeg tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek wah getih ilang kabeh getih ilang kabeh aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane ngedusi wong edan saiki entuk putri sing ayu kaya ngono inggih tanpa taliwara Drupadi bopong gendel waduh dibopong inggih kabopong mlebu nang kedaton aku dawuh mban tebahi kasure mban krekat nebahi kasur Drupadi abobokke ngono inggih kowe kuat ra neruske critane kiat kowe ora kuat tak ajar lho mboten kisah cerita iki saya suwe saya wo nek ora kuat ati sama duk bayanganmu tekan ndi inggih barang tak sarekke nang apa jenenge nek kasuri basane apa to tilamrum aku terus wijik aku terus alon-alon jajari para Drupadi inggih maune tengahe ana gulinge oh nggih guling tak uncalke wer rekaya areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi guling tak uncalke tiba ning kompor pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul emban ki do teng sliri nang pinggir ramben kae lajeng aku ngelilir teh duh gelaku tanpa upama wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo Wara Drupadi teh gak iso lali gak iso lali teh gumana mosone maningalku pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling neng kono kaya ana pasuryane Wara Drupadi mripate gedhe banget kae terus ngedepi aku kling ngono bubar konsentrasiku inggih aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku Cecak Rawa inggih kuwi ya suarane Cecak Rawa malik kaya cengkoke Wara Drupadi nah aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike Wara Drupadi sing kena angin wis pokoke apa-apa tak sawang kaya Wara Drupadi iki mau nek aku ra eling wis tak kecup wae merganipun kowe ya kaya Wara Drupadi edan tenan teh tambah ana brantan ning atiku teh srana kowe budhal ning negara Ngamarta Wara Drupadi jaluken nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake kowe ra iso mboyong Wara Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari tak tugel janggamu dina kuwi uga teh sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraken awang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri Ronanggana magawe gelari wang-wang Prasto dapatku Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun pamit madal pasilan badhe mboyong Dewa Drupadi katur paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Patokol Bawarsari
Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Sluman-slumun slamet demit ora ndulit setan ora doyan. Tego yuwana slamet saka kersaning Gusti. Tak balang bata saka kene. Muga-muga lestarine ring Sambikala ya Jaya Sudarga. Mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggawa sak pirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang pestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga. Tak antu-antu praptanira Jaya Sudarga. Mriki ngestaken dawuh. Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan. Nitik busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi, tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau. Menawi namung badhe ambebuthek katentremaning negari Ngamarta kedah dipun singkiraken. Inggih Koko Prabu, kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Non Yayi. Kisana sampun wonten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana? Nggih, nuwun amit pasang kali mantabi. Dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana. Najan kula menika regi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana. Ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Inggih Prabu Kacepot, inggih Prabu Kalasreng. Prabu Patokol Baworsari. Non, lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga nggih kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinangki. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha inggih menika ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung-gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Mila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Dropadi. Mila sinuwun sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten sukuliraning penggalih. Dinten sakmangke Wara Ayu Dropadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Baworsari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negari Parangkencana sinuwun. Semaning jajalan kertaning bawana iblis lanat babak anglayoni jujul anu sing ana menungsa sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tak tepung karo aku Nata Mandra Prabu Baladewa. Waning pintu asi Jaladrana Mangkrasana. Sinuwun Mandura. Ya, dasar paranyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka mrepeki dhateng jasad kula. Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku ora mung sak godhong kelor. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi ku lancang ngucape Ratu Gustimu bakal boyong marang para Dropadi. Apa ora melek mripatmu ora apa ora krungu kupingmu yen to para Dropadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gustimu Prabu Kacepot mau bakal mboyong para Dropadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta.
Mula saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentangke amurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atine Baladewa. Kowe ora ngerti nata manduran nesu piye. Mula pikiran ngono bakal boyong karo Drupadi. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan ngejak apa tak tandangi kowe. Waladala. Apa dianggep aku gampang digetakno apa piye? Wis dadian teping pikirku yen pancen para Drupadi ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Ah, dalah bagus. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jirik getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing titah, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku ning boyong Wara Drupadi. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadektaning Baladewa menang boyong Wara Drupadi? Kowe iso nyempal bebaune ing kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa? Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa kiwa tengening Baladewa yen to iso boyong Wara Drupadi. Aku kencang. Parang main jalanan nantang karo Baladewa. Ora ngerti marang nata mandura Prabu Baladewa parat kowe. Dadi yo akhirat pengen modar meruput kowe. Semengkean. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun? Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modar. Sing duwe bojo we tenang. Sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Hus, cangkeme. Perkudu aja ngawur-gawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga grining tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kulawarga Ngamarta, Baladewa wajib belani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya, aja kok bojo nyawane dijaluk wong, dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka kalukengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih. Mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ing tasipun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong kok diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga.